Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangat jenis menyogang kamanusan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Niki Ponokawan sami dibuta Bathara. Tan kawusa manjing telenging padukan pring ngapusna Gandhawa sapa? Sang Hyang Manik moyang awis sanggaring para Jawata para Durandara pating bleber pating Caka Tirta gludakaning garagan. Sang Warudaya pak pong buk bolong ngali cedhe sapa sing gawe Mastuti dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kinen nyameptaken sanggaring para Jawata supados nderekaken tindak paduka jebul boten nganyana-nyana jeneng Adi Guru tedhak wonten ing Madyapada menika mungku suraos kados pundi di Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra inggih wonten pangandika ing adhawuh mugi andadosna ing kawuningan Kakang estunipun anggenipun ingkang rayu tedhak wonten ing Madyapada menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Lho. Kakang Semar kasinggihan mekaten. Tumunten Adi Guru tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel, nanging mapan wonten ing padukan mring Apus papan pernaipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lho. Lah wonten menapa dene kok Kakang Semar nglawaken ndika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukanipun Bagong. Mugi andadosna ing kawuningan. Sakmangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Narada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lah wigatosipun aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukan mring Apus. Nanging anggenipun bangun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Wah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis ingkang boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana ya nggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila
Menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sakmangke mboten ketang sekedhik Paduka Dipanesti Bathara Guru maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kula kinten mboten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa Paduka ngawi sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sakmangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prabu Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh Triloka sangganing para titah mboten ngemungaken jalma menungsa nadyan jin setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat srananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung titah setunggal menika kedah ngginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke piye? Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prabu Bathara Guru menika sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Narada. Dalah. Menika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Dipanesti Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng Paduka Dipanesti Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Lah menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang raka ing Sidhi Pangutal-utal Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu Paduka Dipanesti Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis salib kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Narada, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Lah, tenan to. Malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa Paduka Dipanesti Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi? Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Lah taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo garek karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Narada, punapi? Ing mekaten Bagong sakmangke badhe kula patrapi paukuman. Rataya malah tekan ndi-ndi? Semare luput, Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kaliyan kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung ditah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kaliyan ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngiyas dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Wes ora tedas, yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kaliyan pun Bagong. Ngoten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungke ning kawah menika mboten badhe mempan.
Mboten badhe kobong. Kakang Narada punawi? Samangke Kakang Narada dawuhaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan Pringapus. Sak menika ugi Kakang Narada punawi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidak raos sing manahipun ing Raka Sidhi Pangdal-udal menawi kula kadhawuh supados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Ternyatanipun saking petanganipun ing Raka Sidhi Pangdal-udal kelepetan menika mboten kelapatanipun Bagong kaliyan pun Semar ning luputé Adi Guru. Luputé Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngurmati dhateng Kadang Werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula mboten mathuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Narada mboten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Narada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe jejekaken ingkang bengkong, beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndewekaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Narada punawi? Kekatan anggen kula munjatur ngersanipun Kakang Narada menawi Kakang Narada mboten sarujuk mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Apa inggih bali ya bali kaya. Indra wonten timbalan pulun. Brahma wonten timbalan pukulun, Yama Dipati nggih wonten dawuh pukulun. Penyarian lan pathuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan Pringapus. Syukur bagi kita iso ngrangket Panakawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane kerincungan sikile. Bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru. Ulun ingkang bakal mentala kalan Kakang Badranaya prasta Paduka Rama Pukulun nyuwun pamit madal pasilan bidal dinten samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Brama lan Yama Dipati. Kowe tanggung jawab. Halo dewa wis ting kleper ning parang Pringapus. Papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru? Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora, kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep nganggo ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang ting mentalip ngono mbok modar ya men. Ayo wis, ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke ngarep. Nek wis nekat, kowe dasare wis wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Dewa iki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi Warkop. Beda karo Warkop beda.
Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetoke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gusike. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati depani kampung halamanku. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo ora usah kok ngomong yo. Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal malu. Ora, Ilmu hitam. lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra. Dasar Pranyata Bagong. Dalem Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? ora ana. Lho. Kok ora ana pitaku meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embo. Ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong. Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Ben iki kowe sidane ya glute dadak basa-basanan ya, Truk. Engko nek kuwalat Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embo. Kok plek. Tatin mumbul apa ora? Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah?
ming dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru ming tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Indra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Ngenggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngambleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungsa ngolek butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Ana kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene marganing patimu. Tibanane Petro. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ngeperang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Ngono tak dene ngono gak sing ndak gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedani matamu. Lho. Apa-apamu? Ki mergaring pati pangga tanyane. Iki mergaring maju Bathara. Mati. Ayo, kamu. Iki tak adhar mati terus. Lho. Sebabe nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Pet-petan mataku.
Tiba kowe. Kena. Bluk candas aku seret diantem cengelku diek ngono muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora kelebon apa-apa to? Urang e. Mau candas aku diantil jel kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho, Tru. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane, wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku majune diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuke karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthek yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungkus iki. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambat legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Wong edan Bagong wong edan Kakang Bathara Indra kena ngopo median ngantem ya milih mak cekluk larane ora jamak ngono sapa iki Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Arep ngopo? Engko udah terande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal, ngedapi-dapi temen.
wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kae. Aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candhak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati mergane. Ayo Malaso, Malaso. Wah! Mati ya. Piye, Gong? Cara brangae bajigur ana. Ngapa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, aku kena akeh. Mules. Laran sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tak ombeni weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekat ora jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari. Mah. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong kowe iki. Penyakiten iya kowe. Kok gede banget semono to, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane pung. Padahal kelontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Piye ora gleleng kowe? Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelaku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe praipno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati ya. Kowe sing jabuti nyawane titah ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabuten iso mati jenenge.
Woi. Wah. Iya. Waduh, truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Wis kandhane ngeyel kok. Ya wong mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Gak jaluk kene. Wah, ada. Wis tak lebokke Gong saka cangkem. Tangi le, aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak timlokke ning awakmu. Tangi Gong. Baru nyawa kirik po ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Wah, metro ayo kandang wae. Wah, ada. Jangan. Alhamdulillah bener, Gong. Ya Madipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok warane kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep dol to? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho ya Madipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Kok cabut genti? Mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke, Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku mrene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora lutuk dingonokne kuwi. Kejengkit panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Wah, lah edan dipreteli nya.
Ayo kuwi kan apa jenenge bus kape? Wah, dume anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wala wis. Ya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Mau ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Lho, ya men kowe iki senengane kok senengane. Wis ana mulih kana. Yogi kowe ya. Wis bali kana, mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Mas Tunama sidam sekaring bawuna langgeng. Andu para temen ing atase mung derajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa. Bagong, Petruk, Nala Garing, kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake kelawan diri kita, ulun bondo ulun boyong marang kayuwangan. Yen perlu wong atuwa kita, aja takon dosa. Padukuan tak tamani Cis Trisula, ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat. Maya lah kok ngliga pusaka kadewatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong napa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan mring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora isa mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Wes adalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu, manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora klakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumetangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho, tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak gomen bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kaliyan kula. Mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku
mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangawasipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten marangaken Bagong kula buyung dhateng Kayuwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayuwangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayuwangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak. Saya kowe aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayuwangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki apa mendhe gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapa keprada. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Kok duparaimu ora? Weh, ngono lho, Truk. Kan adil dongol macat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Kon duwe sertifikat 3, ngandel ora? Ditumsik, Pak, gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning Kayuwangan, nek bapak munggah ning Kayuwangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng Kayuwangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja, Reng. Wis Tru, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nang ndi neh, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe rasa melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kok ya arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya dimelu teng Kayuwangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong. Iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang Kayuwangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh.
Nek aku melu ning kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun kula nggih digawari. Pun mboten caritaken cemplung kawah blung mudhar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Dilukis. Wah, angel, mesti angel nglukis matamu ki lho, Reng. Setan tenan tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono Garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene urip-urip sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewandara lan Jayandara lawan Bagong Semar Badranaya. Tekan semono ketresnane mas-masku karo bapak aku. Nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jayandara karo Dewandara. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing tajak omongan, ora ana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki janjane aku tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ngemu karo aku arep pameng lumrah ngemune wong cilik-cilikane iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to, edan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bagong? Bapak kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kali kula. Lagi ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Yes. Modar aku. Ini lapor nang Ngamarta. Upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ngono ngadilin wae. Ana sasmintane nang jagat basane Ngombatara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, dalah sencaki laran. Senika kesaken Dawud. Lah, tak mati meneh. Endi ya iki?
Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi, ada kematian. Di mana TKP sih ada kematian? Di mana TKP di Kayangan? Nah, mumet polisi nelar neng Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana, sudah terserah, ngurus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni. Jane gantran. Wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dek. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki biyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Deng. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku dalan tulung ya, Pak. Bapak digawa nang Kayangan. Nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, wong. Apa? Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, heeh. Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Slamet tekamu tolong. Ana ing jurang porong kene. Pangestune Kang Togok. Slamet tekaku, Kang. Aku ngaturke bektiku katur ya Kang Togok. Tak tompo. Ora kaya biasane. Kok kaya lesu. Kaya ora duwe krekat lan sarengat semangat nggone Kang Togok manem Brama kalawan rawing Ratu Agung sejagat. Ora leman lu. Ya pancen bener. Aku iki janjane lagi ngelokro. Lah ngapa? Ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut. Ae karang ya tukule rambut ki ora ajeg. Ning ya ora apa-apa malah tambah bagus. Lah iya, lah ngapa? Jarene dina iki kowe ngangseni karo aku golek bendara anyar, golek raja sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar. Jane ngono. Lah kok ora sida, kok malah begogok ning ngarep omah. Aku ki ora mikir karo awakku. Lah mikir apa? Prasaja wong kancamu ki ya ming aku. Nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to, Kang. Semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean, diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki kowe mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tok pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lho. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe no. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapa e? Ya kuwi Semar. Lho. Semar kae sedulurmu to, Kok? Kae adikku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono Semar ki kaya
numpak perahu. Lho, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak perahu? Semar numpak perahu, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, perahu kena ombak gedhe, Semar kendang kapran condang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna 3, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe kepinginan sing ora kelakon, tegese wong nglindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2 kuwi impene wong turu wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh malah kowe ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluruking jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspa Tajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Monggo biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku, nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Totok mudar ora. Wong impen kenalan kok malah disambung rapetke sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning balumbang. Kok geneng apa-apa ya, Lung? Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Umpama kowe iki tekan nggone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis, ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya, ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora usah to gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Ah, candak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae to, Gok, sayangku. Iki ora pangling rak Bagong to. Heeh, wae. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula, ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu Sabrang. Ora ling lho, oh, lek musuh iki ngutu ya mburimu kuwi to, Gok. Ora ngawur iki Pakdemu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Slamet kowe, Gong. Slamet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene. Sepisan aku tilik kawidadane Siwa. Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok
tekan duit. Kowe sandangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik. Nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakalit awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngopo ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Tegok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wo. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wo. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku ki rak kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge iki? Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengit karo bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh ning nggon aku, aku njaluk Dewandaru Jayandaru ngono dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung ditakowani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? Apa? Pusakane Bathara Guru ces Trisula. Aku mlayu, gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa-gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng yo melu, Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimusi sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tunggal bole. Wah, cangkeme kuwi. Ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lha hebat lho. Prayoli jan manik maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwa Tegok. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwa Tegok supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis, mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan.
wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung. Bilung. Bilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus Kowe wae munggah ning kayangan. wo tak suwek tenan lambemu wae. Aku iki njaluk pambiyantu kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sanane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kuwi? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Wah. Senengke tenan. Tes ngono. Lho. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gek. Cangkemmu kuwi. Karo padene kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Sagu ora. Sago. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu, Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine ora Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Aduh. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gek. Aja. Anggere ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang ya. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe gong aja kuwatir. Wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude Kowe iki wis dadi Janaka. mulan moro sangat jenis menyogang kamanungsan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, jan angel nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura. Togok ngono. Togek kekasaran. Togek. Palusen. Togek. Coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Patunyo lho kowe. Suarane Larak ngono. Togek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka Ana apa Togek? Tejo mantri. nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken Guru. Panjenengan kedah nyelametaken Iwang pikulun manik maya Togek sing wani mboyong Semar Garing kelawan Petruk. nggih. Aku tak munggah ning kayangan Togek. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo Togek? Andel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Togek. Pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak.
Iwang Pikulun Manik Moyo ora nglepasake Semar Petruk lan Garing aku ingkang ora trima toga tantrimanipun Raden Janaka tak kon bayar 2 kali lipat luweh besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu tegek wonten dawuh aja ngono tegek aja jeleh ulun berangkat saiki nggih pun ngatos-atos tegek nun Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing mola wis iki iki mung arep ngrusak tatanan iki Subo Kasminto Subo Kastowo nalikane wah tembange dhewe raheng dalu wangaku sirap kang kowe iki gerangan ya ora tanja kok, Gok. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaengko ditonton kawula rak do ngisin-isin Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men. Aku ya sugah caturan ro Bagong ora mesakake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. Wis benengke wae ngono. Ora ana apa-apa. Kowe karaku kok nampa duka? Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggunge pranone perkleper cawete mabur perkeper manuke mabur bar wadahe saiki manuke mabur kabeh ya ben nalikane roh kali aku raeng dalu wong agung nyeneng-nyeneng ke wiyaga ki gampang kok. Men ora ngantuk. Pukulun. Lali aku. Nyam-nyam perjiwatan. Boyo mirah boyo ingsun sun remet. Dadi mecotot. Pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaiwangan Suralaya Pukulun. Kula ingkang abdi utawa tita pujangkara pun Janaka. Pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng
kula ngamuk wonten ing kayangan Bukulun. Mulatmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan liwat kene belok kiri lurus wae. Ora iso suwe. Bukulun, aja lali meneh Bukulun. Kula ingkang sowan wonten ing kayangan Suralaya Bukulun.